menawi to tasih mapan wonten ing pepungkuran dipun beto prajurit penam. Durung siap, kok durung dibawa. Mas, menawi to Aben Sawung menika kula namung kapang dumateng panjenengan. Kepengin Aben sampun, Mas. Mula apa karepe siadipun Kakang ora iso teko tegese ora bisa selak jeneng nuruti sedulur nom kaya perkara Aben Sawunge janji Dipun Kang Mas. bubar iki aja kok teruske meneh. Awit mengko ing kawula kepiye? Ing wekdal sakmenika kula mboten badhe Aben Sawung malih. Namung pun nuruti karepipun ati kula. Iki mau para Senopati tak dawuhi nuruti keparinge kadangku kanggo tampa kangen. Nek biyen pancen kuwi karmanku sesukan adu jagi. Nuwun sewu sinuwun. Dipanglih aku. Kula abdi dalem Walutro. Menawi mboten wonten sawungipun, mengke cemek kalih Bayu didum. Apa ya? Halo, Tru. Sembrono wae menungso. Iki bocah kula cemek kalih Bayu didum mawon. Lho nek cemek cetha anak wedhus. Kamu ada ya, Sos. Loh, ibu kene mah ya rawuh. Iya. Anggir Prabulan. Kok ibu kula sembrono. Iki jan semua banget jadi kejaba aku lan si Adi ibu rawuh. Para Senopati ya go nyekseni nggonku sesukan adu jagi. Kados mekaten Rama. Nika sawungipun Rama. Sampun dipendhet. Bapakne jatuh banget. Panjang sampun ibu. Ibu kangen marang sirah. Kados kula betul lewes. Diculi to iki. Ora peculi ora gelem. Kok ada meneh, Cak. Tak golem mulai kok. Lho. Ora ora muncul ae mlayu. Iku iso. Abro ora iki. Iki piye to gimana? Salene kencengan. Jadi, arep iki ngene pasar taleni barang iki. Iki yo bakal sami lho iki. Repot ya. Kang Mas Prabu Anusapati. Apa ya mergo prajurit kurang iku nggone wis jago. Bedake jago lan sawungku. Boten perkawis menika Kang. Estunipun anggen kula Aben Sawung kalih Kang Mas Prabu Anusapati menika namung damel dadakan kemawon. Sing dikersake Yai to. Estunipun kula kepengin pinanggih kalih Kang Mas Prabu Anusapati malesake patine Kanjeng Rama Prabu Kenaro.
iki cukup siati ngerti pun kakang uga kaya ngono. Lho mengko yen diterus-teruske korban kaya ngono kae. Ayo padha rukun, padha ngreksa negara sini. Kang Mas Ansopah. Raosipun akti kula menika tansah sakit. Menawi mangertosi Kanjeng Rama Prabu Kenaro ingkang nyedani Kang Mas Ansopah. Pramila Kang Mas. Anak lanang kudu bisa mikul dhuwur lan mendem derajate wong tuwa. Ing wekdal sakmenika kula nagih janji nyawane Kang Mas Prabu Anusapati kedah mangulake kalih Tohjaya. Nyai kakang yen dasar wong dituwa. Prastawa kuwi aku ya mergo surik. Sing mateni Sudarmaku. Rama Tunggal ya Sudarmamu. Ya Rama Prabu Kenaro. Tenane padha. Nanging kabeh iki wis dadi kinarsi Gusti. Kok wis? Ayo Sinusari direksa dadi apik. Kawula diwenturi mulya negara tentrem. Wis perkara biyen wis rasa dipacuken. Kang Mas Ansopah. Yo kene ngemis-ngemis kang kaya ngono. Aku ngerti. Kowe ora wani ngadepi lawan Tohjaya Urun Kenaro. Amarga kowe ora jadi piandel coba sawangan apa sing tak Kang Mas Ansopah. Pusaka sulang ngandhane ning tanganku. Iki tanggo mawadan kowe arep males. Apa dituwa? Setane ora mau Prabu Kenaro Kyai. Wis. Mengko ora bakal kandhek semono. Mengko mesti ana tunggang-tunggang korban meneh. Yen siati kepengin gawe negara Sinusari. Tak kilani. Nanging pusaka tak nuntut. Sinusari enggak. Aku ora butuh negara Sinusari. Sing tak butuhake nyawane Anusapati. Piro-piro aku ora dukung minegara. Ngrepok nanging atiku kok malah ketoke tembung nyonyok marang rasaku. Ansopah. Kaya ngopo aku ora dukung. Kowe sedulur nanging sepune kowe bisa ngilangke sedulungan tanane sedulur. Ya, dudu watake Anusapati. Nanging ya aku mau ngemak. Sepisan meneh. Cukup cuti katurutan. Ora. Durung marem rasaning atine Tohjaya yen durung bisa nyirnakne Anusapati. Kirang kowe ora mati karo Kyai. Ora mentok apa ket arep sekuring paman. Ayo adep ana Tohjaya Anusapati. Nyun pangapura. Anusapati. Apa lali rikala mateni marang garwaku ya Kang Mas Prabu Kenaro. Ing pengarepanku mindha kaya memperlaksane batinku. Anusapati. Yen tatune raga kena ditambani. Yen tatune ati tak gawa tekane pati. Iki kok tresno dhumateng panjenengan ibu. Tresno. Tanpa guru tresno marang pun ibu. Iso cukup. Aku jekok kapun roh Kyai. Bene ono wektu aku bilang nyapa sing Sinusari. Jaluk waktu. Kepengin jaluk Hidup Tohjaya!
Ruwake kabeh. Eh, Ruwake kabeh. eh. Wiwit dina iki aku gelar Rabuanom Tojaya. Welo. Rabauni. Malotro. Anggo Raja Patu. Ranggauni goleki nek nemu pateni. Kula sing golek. Yai, Atus Sudi kami. oleh ana kawula ing negara Singasari. Wiwit saka Karang Pradesan Amtama lan Nayaka Praja yen ora saruja Tojaya pinangka pengayoman Sirnana Citesan anak putune. Jawa. Monggo Ibu. Kaya mangkono nggih. Sanes namung Tojaya Gusti Prabu. Kabeh iki pun propeto. Sing mbok nggodaya kekuatan kuwi apa coba? Ngerti ya? Sedane Kangmas Prabu Anusapati. Kuwi sangka Kiai Gadreng. Ya Kiai Margapati. Mongko dina iki Tojaya lagi dijangkung marang dewane kedunungan Kiai Margapati. Lho, kok arep tungkok iki mbok ngowani iki apa coba? Tojaya kadunungan Kiai Margapati. Kamas Paswangadeng. Ya piye? Menawi kados ngaten. Sinasa ketika mbah perintah ing Singasari. Lan kula sumpah. Boten badhe ngancake sukil kula wonten ing Singasari wonten Tojaya Tritipakali Pati.